1001 untuk putra kesayangan Mas Wikan yang sekian lama, sekian tahun menunggu. Selamat Mas Wikan sama Ibu, sudah dikaruniai putra apa putri? Putra yang bernama Dharmapala Wikasena. 1001 Ral ngendi ana wani marang wong tuwa yen pancen ana 1001 sing wani suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gede ganjarane. Semoga putra kesayangan dari Mas Wikan sama Ibu yang bernama Dharmapala Wicaksana berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa. Semoga tercapai cita-citanya. Dia nyanyi dia. Rama ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku karung mangsan aku duweni dosa nganti saiki sih krasa nang dada rina wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal itu paring pangapura urip ayem tentrem muga kanthi mulya. Marang wong tuwa yen pancen ana 1001 sing wani ngendi ana lali marang wong tuwa yen pancen ana 1001 sing lali suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane. Mbak Surti rina wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal itu paring pangapura urip ayem tentrem uga
setya gedhe ganjarane suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane. Sembah nuwun Mas Kabul.